Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Ahwasul khusus li mu'alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Khususon kangge tindak umrohipun Pak Bambang Karangkulon Sriharjo. Mugi-mugi pinaringan keberkahan, pinaringan karahmatan, pinaringan kegampangan sedaya manasik-manasikipun, pinaringan sehat waras, slamet widodo saking tindak ngantos konduripun manfaat faedah dunya akhiratipun. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma khatbukunna apa wahdu in rawata iz rawata Yusufa gitu iz rawata Yusufa no it rawatuna ilo bolong gitu pas ini Mas, nggon ayat bolong nih. Ora bolong nih. Gile. Gile. Oh, poso mulo ra piro. Bolong pas ya ayat tadi. Dadi ora ketok blas to. Ma khatbukunna izrawatuna Yusufa an nafsih. Ana ya rawatuna. Mulna hasalillahi ma alimna alaihi min su. Qalatim ra'atul azizil ana hasol haq ana rawatuhu an nafsi wa innahu laminas shadiqin. Iki we produk Beirut Libanon riko. Iki kitab sing kula waca iki produk
Beirut Lebanon, dadi pencetake saka Beirut. Apa meneh saka lokalan Toha Putra, apa saka Al Hidayah, apa wah kuwi saya ora cetha tulisane. Maksudnya cilik-cilik banget. Kayak mripat kula kan gejala katarak. Obat mata sing ditawake nang handphone nang online lewat Facebook niku mbok entak upah apa tak jajali. Ramari. Tetep ramari. Ora kok ramari, urung mari. Urung mari. Optimis. Mulai manut Gusti Allah. Usaha sesuai karo kemampuan kula tak lakoni. Dari tetes mata terus saka sing dumbe. Ya sing dumbe niki lagi ngombe sing saka Cina. Yin juang buang ngono apa ngono jenenge ora kelingan. Angel lagi jenenge. Tak ombe. Karo tetes mata ya saka kuwi produksi ngono kuwi. Berarti kaya sak produk anu ning ais ngono. Anu EZS ngarepe apa kuwi? Kuwi sing tetes. Dadi sing tetes ana, terus sing dumbe ana, terus sing paling rada ampuh sedekah. Sedekah rada paling gedhe. Wis. Pokoke iki sedekah tak nggo nambani mataku manut Kanjeng Nabi dawuh ta'akum bis sedekati tutu usaha telu niki tak tempuh. Jadi tetes dumbe sedekah. Mek karek nunggu dongane sing do ngaji. Nek ngantek donga elek, tak dongake kualat. Kualat. Ndongake elek kok kualat ndongake elek. Kudu ndongake apik. Kula len ndongake apik full pendak dina karo sing do ngaji full. Sengit kowe tak dongake apik. Kala ngendika sapa sang ratu. Ae tegese Al-Maliku sang ratu. Sapa wingi? Nadir bin Walid apa sapa wingi? Royan bin Walid. Ngendikane mukhatiban, hale wong sing nginterogasi. Iki bahasa keren. Wong sing nakoni. Nek cara sing wong sepuh-sepuh no wong sing nglarah. Nek sing sepuh ngerti bahasa nglarah, nek sing nom-nom ya radok. Nglarah. Ngalap penjelasan wis. Bahasa intel ya menginterogasi niku. Lahuna kedue wong wadon-wadon sing nalika jaman semono dundang Zulaikha niku li anakula wahidatin krana sak temene utawi saben-saben wong sewiji minhunna saking wong wadon-wadon sing dundang iku rawadat. Iku rawadat kesengsem utawa ya istilahnya kepencut, kesengsem kepencut Yusufa ing Nabi Yusuf. Kesengsem utawa kepencut marang Nabi Yusuf. Li ajli imraatil ngazizi krana arah bojo wadone si Ngaziz ya iku Zulaikha bi kauliha kelawan ucapane bojo wadone Ngaziz li Yusufa kedue Yusuf. Atik maulatika zaman semono. Karena memang istilahnya ya kepencut, kesengsem, malah keporo gedereng. Gedereng kempakan omongane Zulaikha maring Nabi Yusuf.
Zaman semono Zulaikha niku omong karo Nabi Yusuf, atik maulatika. Kowe kudu manut karo bendara putrimu. Wah, iku rak terus wong wedok-wedok diceritani ngono kuwi rada ngonek-onekke Zulaikha. Rada ngece Zulaikha wong wedok-wedoke kuwi. Aku kuwi wong wedok kok ngatek. Wah, warna-warna to. Jenenge wong ngonek-ngonekke jeneng. Zaman semono iku nek saiki mono pancen wis zaman. Saniki zamane nek iki zaman modern. Dadi wis kuwalik saniki wong wedok-wedok iki wow ngatek-ngatek. Ayo wis zamane kok nek iki saya engko saya parah. Zaman ngatek iki. Kok saya engko saya parah karena memang fenomena, jadi memang fenomena utawa gejala-gejala kiamat jumlah wong wedok saya akeh. Saya akeh sing lanang titik. Lah iki nek wong wedok sing saya engko ora ngetek ra komanan kok. Lha iki zamane. Zamane wis ora iso ditambaki piye nek nambaki. Wis tete wancine je. Dan nek biyen amat sangat memalukan, saru. Ya zaman-zaman sing biyen niku nek ngantek udu apa-apane ana cah wedok sing isih enom lho maksude dolan ngene omahe sing lanang ngono isine pol. Sin wiwah dolan ngene cah lanang ngono biyen. Wah, saiki. Kok dolan nginep ora apa-apa. Lah kok dolan iki saiki nginep ora apa-apa. Zamane masalah. Ya wis semacam Allah mengarahkan kahanan dunia ini mengarah ke kiamat. Mula warna-warnane jumbuh karo pengendikane Kanjeng Nabi, warna-warnane sing kedadian iku. Iki jan nyata. Lah kok ana dudu ngantek stres ra oleh-oleh iki rek saking. Maksudnya sing rada nom-nom. Nek sing dudet tuwek wajar ya jenenge tuweke. Sing rada nom-nom lho ngantek ora oleh-oleh ya piye wedok wah banget jumlahe. Akeh banget jumlahe niku. Ya duda kowe ngantek Yes. Lah zaman semono Zulaikha nglumpukke wong wedok-wedok saurunge iki cerita. Nek aku ki tahu saking kesengsemku karo Yusuf, aku memang tahu ngejak atik maulatika, tahu tak peksa kowe kudu manut ro bendara putrimu iki. Wah, wong wedok sing diceritani ya ngono kae. Le nyacat, le ngino ning Zulaikha sak karepe dhewe ana sing le ngomong nek cara Jawa kuwi wong wedok kok le. Sing sijine le bengok ya wangun kae ya kan. Ayo wong bojone wis sugihe pol gagahe pol. Apa-apa dituruti kok le kurang gawean ana sing ngono kuwi. Wes, pokoknya warna-warna lah. Malah ana sing bengok rada wangun kae sing wedok iki. Po sakjane bojomu gombal lama ngono ana. Warna-warna kok ya. Ana sing ngomong ngono kuwi iki sing siji malah jawab, "Ayo ora mungkin wong gedhe dhuwur lemu kok ngono kok lemune ngono kuwi." Mosok gedhe dhuwur
gak lemu walaupun rada mungkok titik. Mosok kaya gombal among. Sing siji yo bungok. Sing jine bungok wangun kae. Suwing-suwing ketoke kena gula. Iki zamane Nabi Yusuf kok. Akhirnya wong wedok-wedok ini kan terus istilahnya kemakan seperti itu. Zulaikha ora trimo. Zulaikha ora trimo undang kabeh. Diundang kabeh sing rada ngina, sing rada ngecewi tenan. Nalika wis mlumpuk dikon mangan setik. Kan setik panganane demen. Setik. Yo setik biliar po, setik apa? Mbok setik mie ayam. Yusuf tok kowe langsung do mlongo. Wo lah jebul sing di oyak Zulaikha ki wonge kok ngene ngantek do njumble kabeh. Iki jalan ceritane rak ngono kuwi. Mulane neng kene iki terus karo sang raja do diinterogasi. Saka asal usul Zulaikha omong ngono do dionek-onekke, do diece, dilumpukke, ternyata weruh Yusuf jebul malah do kesengsem kuwi mau. Rawadat Yusufah. Ling interogasi sang raja ngene. Ma khatbukuna. Ma iku apa? Khatbukuna utawi omonganira utawa istilahnya penjelasanmu kabeh. Saiki hujahmu. Alasanmu lah wis. Apa sing dadi alasanmu kabeh? Ae tegese maiku apa saknukuna tingkah ira kabeh. In rawatuna yen to gedereng sapa sira kabeh Yusufa ing Nabi Yusuf ngan nafsihi saking awak dhewene Nabi Yusuf. Ae tegese iki khodangatna. Kang nulayani sapa sira kabeh utawa ya ngladeni sapa sira kabeh hu ing Yusuf. Hal wajatuna ana ta nemu sapa sira kabeh fihi ing dalem Yusuf mailan hale condong ila qaulikuna maring ucapan nira kabeh. Kita ditakoni ngono kuwi saiki aku tak takon kowe do ndungkluk wae. Wong wedok-wedok ditekake nang ngene sang ratu ya do ndungkluk. Ya ana sing awel. Saking wedine. Sing ngundang sang ratu sih. Aku saiki tak takon nang kowe kabeh. Kira-kira apa sing bakal tok dadekke alasanmu? Apa sing bakal tok dadekke penjelasanmu? Nih. Nalika kowe kabeh do gedereng karo Yusuf. Nalika kowe kabeh do gedereng karo Yusuf. Gampangane nek cara bahasane kowe do istilahnya kepencut syahwat. Kowe kabeh do kepencut karo Yusuf. Nalika semono kowe do kepencut karo Yusuf. Tak diweruhke ning awakmu kabeh ngantek kowe do ngiris drijimu ora krasa. Kira-kira neng kono kuwi kowe kabeh do nemu Yusuf.
ngepasi karo apa sing do tak omongke kaya sing domongke Zulaikha apa ora. Sing nang kono oleh muni Yusuf arep memperkosa Zulaikha, sementara kenyataan kowe nek diwirui Yusuf ngantek kok ngono, ngantek ngethoki driji. Iki jane sing ngeteki kowe apa Yusuf tenane. Bahasane sederhana kan seperti itu. Iki tenane lho iki. Saiki kowe jujur kenyataane wong nyatli kok Yusuf ditokke kowe weruh langsung ora krasa do ngirisi drijimu. Kuwi tenane nek kok ngono kuwi ki sing ngeteki Zulaikhane apa Yusufe upamane kowe sing ngadepi tenanan wong kowe ya wis weruh Yusuf ki jane engko sing ngedrel ngoyaki kowe apa Yusufe. Sang ratu nakoni ngono kuwi. Ki jelas arep piye kowe wis. Do ndungkluk wagu kae. Mahana sing rada bengok. Sing wedok iki ana sing rada bengok. Bojone tukang wedang kuwi sing bengok. Anak kaya kula kan ngaji. Dadi yo ngerti kono-kono. Lah nek ora yo angel nerangke ngene iki kok yo kudune iki sing delekke ora lirak-liri iki jenengan kok yo. Kok malah ngelekke kula. Lah yo jenengan ki ra nglirak-lirik kula kok nglirak-lirik kula iki piye. Tobat njen. Wong ki angger ngetek ra kesampean. Tobat musuh wong ngetek ra kesampean malah lempar batu sembunyi tangan. Ya semeng ketemune ngetek. Wes jajal saiki terangno alasanmu apa ya? Nggih. Kene iki le mengubah kalimat saka Arab neng Jawa mikir jero maksude men pas aja menggok wangi lho kuwi iki rumangsane iki sampeyan ngrungokke mah ngonekke kula mikir je kadang kalau nek jenengan paham tak napa jenenge tak omongi kadang nek riki iki ndadak kudu golek inspirasi kalimat men kepenak nerangke dadak rada mandeg kae nalika mikir nika nggo playon men kesane iki kaya ora mikir dadak ngetke kono-kono ngetke ngono kuwi sakjane iki mikir ning men kesane ora ketok goblok ngono lho kok malah jenengan nuduh angel tenan mang delok nika sing Dora Kulino omong ning ngarep kok ora le omong ndungkluk terus. Lah mesti wagu ngene iki, kadang mah maca. Kowe angel sing ngene iki. Padake. Pokoke musuh ngetek ki angel tenan. Kulna wes iki tadi ketemu to. Iki mikir kulna hasalilah iki. Kulna mongko padha jawab sapa wong wedok-wedok kuwi le jawab hasalillah. Hasalillah. Ae tegese tanjihan lahu. Dinggo bersihake lahu kedue Nabi Yusuf hasalillah. Iku nggo tanjihan lahu. Nek cara bahasane awake dhewe ya kaya tembung-tembung refleksi. Refleksi iki nalika ditakoni wong ngono kuwi
nganggo bahasa Islami utawa religi, nek kowe kenyataane ngono kuwi iki apa sing bakal tok terangke. Jenengan dijawab wallahu a'lam bisawab. Bener. Iki nek bahasa-bahasa saiki sing rada agamis kae wallahu a'lam bisawab. Bisawab. Terus nek wong Jawa-Jawa nek ditakoni ngono kuwi iki omongane ketoke lho. Ketoke lho iki, ngene kae lho. Wong duwe omongan randi narasumber iki ngono kuwi. Dadi ketemune ming ketoke lho iki. Mbokan. Mbokan iki anu. Bojone Pakan. Soleh angin. Hasalillah wallahu a'lam bisawab. Ma'alimna ora ngerti sapa kita ngalaihi ngatasé Yusuf ae tegese Yusufa ing ngatasé Yusuf ora weruh ora ngerti min suin saking elek sithik-sithik ae tegese min khiyanatin saking pengkhianatan fi syai'in ing dalem suwiji-wiji minal asyai saking pira-pira suwiji-wiji. Jawabane ngono kuwi. Wong wedok saking ya wis didangu karo sang ratu arep ngapusi ya ora wani, mula terus do jawab jujur. Dinggo nyuceni utawa dinggo bersihke Yusuf saka tuduhan-tuduhan miring ngantek Yusuf dikunjara niku. Nyuwun ngapunten niki sang ratu, kula mewakili ibu-ibu. Mewakili niki sing do mlumpuk mriki niki. Ya sekarang diapunten tenan jenenge ibu-ibu to sang ratu dadi lambene ora mung siji. Ae ngono kuwi. Ora golek perlindungan ngono kuwi. Karang yo wong wedok nggih sang ratu diapura, wong wedok iki pokoke ngoten nika. Ning jujur nek oleh jujur niki hasalillah nalika weruh Yusuf kita niku wis nang ati duwe keyakinan, nang ati duwe semacam napa paham praduga. Saka praduga penyono ning paham bahwa Yusuf niku tidak punya kejelekan sedikit pun. Orang duwe elek sitok-sitok. Bahkan tentang khianat nalika melu juragane, melu bendarane sedikit pun ora ono tingkah pengkhianatan saka berbagai macam kahanan. Ora ana tingkah pengkhianatan. Dikon tuku jujul kowe wutuh jujule balekke. Kamangka jujule ya ming Rp100. Kowe balekke. Saking jujure. Pun. Apa-apa dikandhake, apa-apa ditetepi. Mula apa sing dingendikake Yusuf niku sedikit pun ora ana sing ngapusi, tinggal Yusuf ora ana sing elek, bahkan kepercayaan sing diwenehke nang Yusuf niku satu pun tidak ada yang dikhianati. Akhirnya sing wedok-wedok do omong ngono kuwi. Iki aja gawe-gawe ming teko tak takoni lho, ming teko do madhep ning ngarepe ratumu lho, ratune ya omong ngono kuwi, aja gawe-gawe. Pokoknya jujur. Ini kok nak boleh per A nyatus, jujur nih kan. Lumayan ya nyatus ya, ming ra apa-apa ya. Lumayan lo nyatus. Nggih niki jujur. Ora ana sing kula gawe-gawe niki sine wong wedok kabeh niki.
Le domong ya ngono kuwi ora nyangkut Yulaikha. Yulaikha dadi juragane ming kita niku sedikit pun ora melihat kejelekan. Sithik-sithik ora duwe elek nek Yusuf niku ora duwe elek ming ngono. Ora tau khianat juga didelok niku wis ketok. Terpancar di dalam vis wajahnya itu orangnya baik sekali. Baik. Beda karo liyane, nek liyane rak ketoke baik ning medeni. Karena nek liyane niku nek nggon istilah peribahasa kae jenenge musang berbulu domba. Nek liyane iki wong iki jan wutuh apik. Liyane musang berbulu domba. Nek kaya kula ora domba berbulu musang, diwalik. Itu piye kuwi? Kok diwalik? Musang berbulu domba. Iki kok kamangka domba berbulu musang. Lah domba berbulu musang iki ayo kaya kula niku. Lho kok piye nek tampange iki gento kaya bajingan. Kan musang. Tampang ning bulune iki utawa sandangane sama iki ya kaya bentuk kaya bajingan. Ning jerone domba, lemah lembut nyenengke. Ngono lho iya. Wo, lah jenengan karo peribahasa ora ngerti maknane, mula kok diterangke plonga-plongo. Ora paham blas. Wis. Nek musang berbulu domba niku ki ketoke wonge lemah lembut nyenengke ning jero ndrawasi. Iki utawa dondong nek buah ngono lho. Ora kok dondong apa salah. Ora duku cilik-cilik. Ketemune terus ngandong pom becak. Iki akhirnya ngajine ro TPA. Ora jelas. Mula kan nek jenengan rada memahami nganggo satu napa jenenge satu pelajaran ilmu hal ning bagian saka fakultas psikologi. Jadi kaitane karo psikologi. Niku kan wong niku duwe watak telu. Duwe watak telu niku istilahnya blegere apik jerone apik. Iki rada apik sempurna niki. Ana sing nomor loro blegere elek jerone apik. Jabane elek jerone apik ana sing kok. Ya wis pokoke nek kono golek ya ndelok kula wis kuwi. Dadi jabane elik ning jerone apik. Wes ben ngalem karmu ra karmu ora urusan. Ning ana sing nomor 3 iki rada parah iki. Iki. Dadi jabane apik jerone elik. Lah kuwi ora ngerti aku nek kuwi. Sing nomor 4 iki parah iki. Jabane elik jerone elik. Wes. Parah nek kuwi. Nek Yusuf ki jabane apik jerone apik. Kelase nabi karo Allah diciptakan ciptaane bleger sempurna. Kula ya ora umum, baguse ora umum. Makane zaman semono wah sing kedanan ro Yusuf ki sak pol-pole. Nek saiki wis saking dene turah-turah wong wedok iki mbok sak bleger-blegere wong lanang do doyak-oyak sae. Sak bleger-blegere wong lanang lah kang wedok turah-turah kok iya. Wo tenan do doyak-oyak wong lanang-lanang kuwi. Nong. Aku yo mung maca nang Facebook kok. Aku mung maca nang Facebook kok. Ayo tak ndutang rong nyaur kuwi dadi doyak-oyak.
Lah iki keterangane wong wedok-wedok iki sing ngangkat derajate Yusuf. Engko Yusuf gelem metu, ning le metu teko memperjuangkan kebenaran, le metu teko terbukti bersih saka tuduhan. Cara diumumke iki Yusuf saiki bebas tanpa syarat ngono kae lho. Lah kok tanpa syarat? Karena rasa perlu dikai syarat kuwi layak dan berhak bebas. Wong benar tidak salah, wong resik ora reget. Nah, metune alasane kuwi ora kok Yusuf metu teko dijaluki tulung karo sang ratu. Lah wagu nek ngono ya. Wagu banget Yusuf metu teko jaluki tulung sang ratu. Ora dadi ning nek iki Yusuf metu karena bebas saka tuduhan-tuduhan yang selama ini dituduhkan ke Yusuf. Ora ya dong maksudnya bedane. Mengwaton nggih. Lah wong cetha wis siap-siap marengi tanar nggo sandal kok. Nggih, wah. Mengge arep mulih nek kuwi kok ya wong wis marengi tan nggo sandal. Dong kok nggih, wah. Lagi mengkor gawe lega aku. Jelas. Gilo iki terus sesuk digawa iki Yusuf iki. Maksude diundang iki sesuk. Lah sesuk diundang lha iki wis ora keterangan saka wong wedok-wedok oh ya. Mula sesuk terus diundang tekake ning keraton sesuk numpak andong. Niki sik muga-muga awal Ramadan penuh keberkahan saking ngarsa dalem Allah taala ingkang dipun paringaken dhateng kita sedaya tansah dipun paringi kekuatan saged nindakaken poso lan ati dituntun lan nindakake poso saha sedayanipun ikhlas krana ngluru ridho saha barokahipun Allah taala. Nyaosi pengumuman ngaji bengi badha tarawih 8:30 tekan jam 9:15 mangke dalu lekas. Dadi monggo bapak-bapak ibu-ibu sing arep nderek kitabe mengke disiapke mengke. Nggih pokoke tindak sik kitabe. Mangke dalu 8:30 tekan 9:15. Niki muga-muga ditulungi kalian Allah taala. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.